Awit wis kadung madhep kang sarta mantep rasaku marang si Drupadi. Wong ayu kuwi ora kaya Drupadi. Wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil babar pisan ora ana getek cacate. Acek siteng aku nek ora Drupadi lu wong ora. Wong kuwi wis gandrung kepaung. Wong kuwi wis gandrung kayungyon karo wanita sing ditresnani. Ibarate mangan ora doyan, ngombe ora seger, turu ora bisa ngler. Turu mlumah ketok-ketokan wong sing ditresnani saka dhuwure. Turu madhep tengen ketok-ketokan. Miring iwa ya ketok-ketokan. Arep murep ya kok keganjelen. Abot-abot wong nandang gandrung ki kaya ngono kuwi te. Napa mekaten? Iya. Kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula tumong kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumalegra kaya guntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindu yen mati wah Kakang Anoman yo Kakang Senggono kuwi lah dalah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara yen ora sisip sing dadi panduluku iki kadang Siadi Njodipati Yayi Werkudara iya Kakang Anoman Kaparanyata Yayi Werkudara kepiye wis sawetara wanci anggonipun Kakang mesanggrah ana ing pesanggrahan Serayu kene awit aku nampa atur saka jeneng sira Yayi Werkudara Tri Ari Kawuri utawa 3 dina kepungkur Dimas Werkudara nganti Kakangmu Senggana kelawan para putra-putra Pandhawa supaya kinen mesanggrah ana ing kali Serayu kene sabab ana babakan kang butuhake pambiyantunipun Kakang Sajarwa Yayi apa sing kudu tak bantu Werkudara Kakang Anoman piye ing ripalungguhan iki aku ngrasakake lan ngrungokake panjriting para kawula dasih luwih panangise para among tani bebasan uripe ing ripalungguhan iki kaya dikiwake mangkono Yayi pancen kabaranyata arep nandur wae kangelan uba rampene uga kangelan karana banyune sing kurang keterak ketiga dawa babar pisan ora ana udan mula gumregah sing dadi rasaning Werkudara rasaning Bimasena kepengin bebantu marang kadang among tani kanthi cara apa Dimas Werkudara dina iki bakal bendung kali Serayu Kakang Anoman welah dalah
Anoman malumpat sampun prateng witing naga sari mulat mangandhap katingal wela dalah adikku Dimas Werkudara bareng si Adi ngucap kang kaya mangkono saknalika pun Kakang eling lelakon jaman do kepungkur pun Kakang Anoman uga nate suwita kelawan pepundhenku ratu ing negara Pancawati Sri Rama Wijaya biyen pun Kakang yo nate di Sri Rama Wijaya kuwi ora bendung bengawan nanging malah bendung wujuding segara samudrane samudra Hindi nanging ora merlokake banyune nambak ilining samudra gawe kretek gawe dalan perlune kinarya nyabrang para kadang-kadang wanara anggone bakal ngluruk perang tumuju ing negara Ngalengka jaman kepungkur Dara iya wis saiki mangkene Yayi dina iki pun Kakang Kelaman Syadi ayo padha bareng tumandang gawe yen perlu kayu-kayu sing gedhe dirubuhake watu-watu sing gedhe didongkeli mengko para kadang-kadang Kanoman anak-anakmu kabeh Antarja Gatotkaca Antasena padha dikiramake dikon tumandang gawe ya kalebu para kawula ing Karang Padesan mangkono Kakang Senggana ya pancen kapara nyata Dimas aja duweni rasa pangresula lan ora susah dadak pamer iki lho aku wis ora susah kabeh derajate padha Yayi piye yen kira-kira pun Kakang duweni panemu mangkono Werkudara ya aku mathuk Werkudara sarujuk anak-anakku kabeh Antarja Gatotkaca lan Antasena padha-padha melu tandang gawe sing ora gelem jumangkas sing ora gelem kumrembyah ora susah ngaku anake Werkudara nok ngestakaken dawuh Rama Kyai ngestakaken dawuh Rama Kyai ya aku Antasena manut karo kowe Pak kowe kabeh dadi bocah nom-noman aja duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe nanging pitakonane genti diwalik kowe kabeh wis labuh apa karo negaramu gegayuhan luhur iki kabeh mung kanggo srana kamulyaning para kawula ing negara Ngamarta utamane para kadang among tani ing negara Ngamarta wis yen pancen mangkono ayo enggal ditindakake pakaryan iki ya Yayi barengi Sintrang Samirana sedya hayu muga-muga bakale manggih rahayu Dimas Werkudara
Handhet langkayuh gekono Ori sang Rama Daya Patyana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning wareh ong badha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari kacarita nenggih sang Senggana ya sang Hanuman tandang kridane gigya ngrebahaken wujudipun kekayon sela-sela ingkang ageng den dongkeli minangka kekuwataning tambak kinarya bendung ilining Bengawan Srayu krida risang Senggana den bantu kalian para putra-putra Pandhawa yen cinandra sela-sela ingkang ageng kayu-kayu ingkang ageng kinarya mbat-mbatan risang Raden Hanuman
sumewa mangkya darajating praja kawuryan wasunya ruri rurah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sar jana kelu
kalunglun kala tida tidam tanda ning dumadi Yuwang suksmana mangadi linuwih muga paring pepayung marang panjenengan ingsun Nalendra ing negara Ngastina Prabu Duryudana sumrambahe para warga Gung ingkang mapan ana ing negara Ngastina. Duh Koko Prabu jimat pepundhen kula Koko Prabu donya prapting delahan. Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa ingkang kula sawang sampun kesdurawuh wonten Stinggil negari Ngastina. Sakrawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji lan mugi kasekecakna anggenipun lenggah wonten ing Stinggil negari Ngastina menika duh Koko Prabu jeng Koko Prabu Baladewa. Wih lah dalah Yayi. Inggih. Sampun kula tampi sembah pangabekti tandha pengaji aji saking jengandika Yayi Prabu Duryudana ing nagari Ngastina lan kula kinten sampun boten kirang sekeca anggenipun ingkang raka ing Mandura anggenipun lelenggahan mapan wonten ing Stinggil negari Ngastina mriki Yayi. Awit kula bidhal saking negari Mandura ngantos dumugi ing negari Ngastina tansah ginanjar kawilujengan tansah ginanjar kebagas warasan tanpa nyandung rubeda miyang sambi kala menapa kemawon. Yayi Prabu Duryudana kula prapta lumarap wonten ing negari Ngastina awit Sabta Ari Kawuri utawi 7 dina kepungkur pun Kakang Mandura nampi sawanipun gandhek sakembaran ingkang ngaturaken wujudipun Nawala utawi Kintaka ingkang dipun tapak astani dening Yayi Prabu Duryudana ing negari Ngastina. Suraosipun tulis
supados kula Ratu Mandura Prabu Baladewa kinen rawuh wonten ing negari Ngastina ing ripalenggahan sakmangke. Pramila Yayi, saksampunipun kula sampun sowan marang ngabiyantara wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana. Wonten wigatos menapa kula tinimbalan wonten ing setinggil negari Ngastina. Sumangga kula aturi paring dawuh, sumangga kula aturi ambabar pangandikan. Mbok menawi wonten reruwet pun Kakang saged hangudari, mbok menawi wonten pepeteng pun Kakang ing negari Mandura saged uyung-uyung anyeng kuyung amadangaken. Koko Prabu kados pundi Yayi? Blakasuta blak kutang terus terang. Dinten sakmangke ingkang Yayi ing Ngastina nembe ketaman ribet jibeg bebeg raosing manah kula. Saking pamawas kula namung jengandika Koko Prabu ing Mandura ingkang saged ngudari reruwet madangaken pepeteng ingkang dipun gembol kalian ingkang rayi Ngastina Prabu Duryudana. Ingkang dipun kersakaken Yayi Duryudana kadosa pundi Yayi? Koko Prabu ingkang tansah gumana musik wonten sajroning manah kula boten wonten sanes kejawi kudrating jagat ingkang sinebat perang agung ingkang benjang dumadi wonten Tegal Kurusetra ingkang nama perang Bharatayuda Jaya Binangun. Perang kala wau perang ing antaraning para Pandhawa dalah para Kurawa. Inggih awit babagan perang ingkang winastan perang agung Bharatayuda Jaya Binangun kala wau ingkang siang pantaraning dalu tansah nyerimpet nyandung wonten raosing batin kawula. Ingkang dipun kersakaken babakan perang agung ingkang winastan Bharatayuda Jaya Binangun kados pundi Yayi? Nyuwun pangapunten. Mila nganti Duryudana ngundang paduka Koko Prabu Baladewa menawi benjang perang Bharatayuda Jaya Binangun sida kelakon siyos kelampan. Nyuwun sewu Koko Prabu. Paduka Koko Prabu Baladewa badhe mbantu para Pandhawa napa mbantu para Kurawa. Yayi, kula aturi nyekseni sedaya ingkang lenggah mapan wonten setinggil negari Ngastina kula aturi midhangetaken lan niteni dhateng ucape Baladewa. Benjang sak mangsa-mangsa Bharatayuda menika dadi Baladewa mboten badhe mbantu dhateng para Pandhawa. Lah dalah matur nuwun, lakar menika ingkang kula ajeng-ajeng Koko Prabu. Ning kula nggih mboten mbantu para Kurawa. Wis sik ta, wis sik. Kok kados mekaten niku nalaripun kados pundi, Nger? Ngaten Paman Senguni, ngaten. Baladewa niku wong tuwa. Tegese tuwa niku kudu kena tinuwa-tuwa lan tinuwi-tuwi. Tegese wong tuwa niku kudu kena kanggo contoh, wong tuwa niku kudu kena kanggo patuladan. Nggih. Mongko jagat menika sampun nyekseni umat menika sampun ngakoni para Pandhawa niku taksih kadang kula. Kurawa menika nggih taksih kulit daging kula piyambak. Dadi upama Baladewa niku mbelani salah siji nyuwun sewu, ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule melu tatas. Kejawi saking menika Baladewa niki ya ora kepengin diarani wong tuwa sing bancindhe bancilatan. Mila menawi benjang perang agung ingkang sinebat Bharatayuda Jaya Binangun sida kelakon, Baladewa mboten badhe mbantu sinten-sinten. Baladewa tak ningali ramene Bharatayuda kemawon. Nggih, matur nuwun. Lajeng kula badhe tanglet malih. Tanglet napa? Miturut petang paduka. Miturut petang paduka Koko Prabu Baladewa. Menawi perang Bharatayuda niku sida kelakon, upama Bharatayuda menika sida kelampahan. Sing menang niku para Kurawa napa para Pandhawa? Sing menang niku sing bener, sing kalah niku sing luput. Sing leres niku sinten? Sing lepat niku sinten? Nek niku Baladewa ora usah dadak leren matur. Kudune Yayi Duryudana pun saged tanggap. Malah saniki kula sing gedik takon dhateng Yayi Duryudana. Wiwit Kurawa lair, wiwit Kurawa niku tasih bayabang nganti brangkang nganti saiki dadi satriya crapang tur kondang. Kurawa wiwit jaman kepengker ngantos sakniki niku sampun nate tumindak jujur napa mboten?
Atus pundi? Wiwit riyen ngantos sakniki, wiwit Jabang ngantos Rapang, wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Duryudana saadi-adine para Kurawa niku nate tumindak jujur napa mboten? Ora anu. Iya. Nyuwun sewu. Menawi radi pekewo anggenipun matur menawi radi pekewet anggenipun badhe mangsuli. Tiyang sak donya niku sampun ngakoni. Wiwit kuncung nganti gelung rina pantaraning dalu Kurawa niku sing diangkat ora ana liya kejaba patining para Pandhawa. Kamangka Pandhawa niku tanpa dosa, kamangka Pandhawa niku tanpa luput. Conto rikala jaman kepungkur, nalika jaman lakon Bima Bungkus. Jabang bayine Werkudara ingkang riyen wujude bungkus dibuang ana tengah alas supados angsal pangruwatan nanging kepripun nyatane napa? Nyatane malah diancam diincim patine kalian para Kurawa. Niku Jabang bayine Werkudara. Nyatane malah diincim diancam patine kalian para Kurawa. Jabang bungkus diranjap gaman kiblat papat. Conto malih wonten nalika riyin jaman lakon pendadaran siswa Sukalima. Ing tata lair mulang perang marang murid, latihan tosing balung kulit kulit, nanging sejatine ana sandi kang piningit, wonten reka daya ingkang lungit, para Kurawa anggenipun badhe ngungkih cara ing pengangkah turnaning para Pandhawa. Mboten niku kemawon. Rikala jaman lelakon babat Wanamarta, Pandhawa jare diwenehi karo Kurawa wujude alas sing jenenge alas Wisamarta. Dikon babati para Pandhawa, Pandhawa dikon bangun negara ning sejatine para Pandhawa dilorobke ana tengahing alas karben Pandhawa mati dipangan jim setan priprayangan. Wonten malih jaman lakon Bale Sigala-gala. Jare Pandhawa arep diwenehi separone negara Ngastina, Pandhawa dipun papanaken wonten Bale Sigala-gala nanging semanten wanci bengi, wanci dalu, papan dunungipun para Pandhawa malah dipun obong kalian para Kurawa. Sinten sing duwe gagasan ngobong balene para Pandhawa? Sapa to sing duwe pikiran ngobong para Pandhawa? Sapa to pimpinane sing ngobong wujude Bale Sigala-gala? Dinten sak mangke wonge ya isih urip kok ora gelem ngaku tak gecek ndase. Kula sing duwe pikiran ngobong Bale Sigala-gala kula. Ngakoni jenengan, ngakoni. Krasa. Ning sakniki Sengguni pun tobat kok nggih. Jenengan pun tobat nggih, kula pun tobat. Nek mboten percaya sampean dolan mah kula mriko. Sengkuni iki iso tobat lho pripun to? Jenengan dolan omah kula. Padasan niku teng omahe Sengkuni padasan niku wonten kalih lho. Padasan ning omah dadak ana loro nggih, sing siji kula tinggal wonten griya, sing siji kula cangking ngalor ngidul niku padasane Sengguni. Syukur. Syukur nek ngaten. Mundhak saya tuwa kudu saya eling. Nggih pun kula lakoni. Kyai, ados pundi? Kanthi paugeran sedaya kula wau, kamangka para pinter, para sarjana sujaning budi sampun paring pangandika. Sura dira jayaning raksa brasta tekaping ulah Darmastuti. Sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Sapa sing disiki ala ing kono wahyune bakal sirna. Kula wantun nemtokaken. Kula wantun nemtokaken Baladewa wanita toan. Bilih benjang wonten adanging perang agung ingkang sinebat perang agung Baratayuda Jaya Binangun. Sing menang nika kadang para Pandhawa, sing kalah niku para Kurawa yai. Marareh mangusumya ngambreng kadhe karonaning kasosih aring marga amalakum risang bondo mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah surya
mangan sang wahaya umyo samara mayanto sak menika kados pundi sak menika siji sing dirembug maknanipun kados pundi ora usah ngrembug babakan Baratayuda nanging sak mangke wonten perkawis ingkang langkung wigati Dujeng Koko Prabu Yayi Duryudana perkawis babakan menapa Koko Prabu dinten menika para Pandhawa wani mbendung Kali Srayu pramila boten nama mokal menawi ilining banyu menika mlebet wonten laladan negaring Amarta wekasan negaring Ngastina mriki babar pisan boten karuban ing toya jalaran inggih awit saking kamurkanipun para Pandhawa ingkang manuh-wani mbendung wujudipun Kali Srayu pramila saking menika Dujeng Koko Prabu cobi menggah pamanggih paduka Dujeng Koko Prabu Baladewa kadosa pundi ingkang rayi kula pun Duryudana arsa cumadhong dawuh kuwi lha dalah mangke rumiyin to Yayi kula aturi paduka Yayi ngrakit ing reh raos kesabaran sumangga perkawis menika dirembak sarana kawicaksanan kula ambali atur kula ngajeng Baladewa niku dudu wonge Pandhawa, Baladewa niku dudu wonge Kurawa. Inggih. Kados pundi Koko Prabu? Nggih, menawi miturut pamanggih kula, Paduka Yayi Prabu ampun ngantos gadahi panyakra bawa kaliyan kadang para yayi para Pandhawa. Kenang apa? Kenang apa kok para Pandhawa wanuh-wani mbendung kawontenanipun Kali Srayu awit minangka sumber panguripan para among tani ingkang wonten kukuban negaring Amarta. Pamanggihipun Yayi Prabu saksampunipun Bengawan Srayu dipun bendung karo para Pandhawa, Yayi Prabu nggadahi pamanggih boten komanan banyu. Rak ngaten to kala wau. Nggih. Jernyatanipun kasunyatanipun kados mekaten Dujeng Koko Prabu. Mangger piye? Mangger piye? Mbok inggih Yayi Prabu menika budidaya piyambak. Yayi Prabu Duryudana kula aturi ngreka daya piyambak nyuwun pangapunten. Pun Kakang punika ngertos. Pun Kakang ing Mandura menika ngertos. Paduka Yayi Prabu Duryudana menika inggih nggadahi wewengkon wujudipun lepen sing diarani Kali Cingcing Guling. Kali Cingcing Guling menika mapan wonten ing kukuban laladan negaring Ngastina. Gawene Kali Cingcing Guling menika sareng bareng karo Kali Srayu gadahipun para Pandhawa. Pun Kakang kelingan kok Yayi, pun Kakang kemutan. Dok kepungkur anggenipun para Kurawa dalah para Pandhawa gawe kali, gawene disik-disikan. Para Pandhawa gawe kali diwenehi tetenger Kali Srayu. Yayi Prabu Duryudana sakurawane gawe kali diparingi tetenger Kali Cingcing Guling. Nah, nek wis ngono, mbok inggih Yayi Prabu menika sampun ngantos iri lan meri dumateng kabegjanipun sanes. Mboten wonten ginanipun kok Yayi, mboten wonten ginanipun, mboten wonten gunane. Eling Yayi. Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami trae Begawan Yasa. Padha-padha terak tedhak turune pendhita sing linuwe. Turune Begawan Yasa sepele men rebutan perkara banyu. Kok remeh men. Yayi, monggo dinten sak mangke Yayi Prabu Duryudana kula dherekaken tumenga ing ngakasa ngetoke jiwa kaprawirane. Iri meri srei drengki kula aturi nyingkiraken langkung rumiyin. Monggo pinten-pinten dinten menika Yayi Prabu Duryudana lan para Kurawa ingkang cacahipun atusan kula aturi tumandang damel, kula aturi tumandang makarya. Yayi Prabu Duryudana nggadahi kadang Kurawa ki ora sithik, aja dadi wong keset. Kurawa kudu gumregah.
Muktine aja kanggo muktekke awake dhewe, ning kanggo muktekke para kawula cilik. Yayi Prabu Duryudana kula aturi enget. Yayi Prabu menika dadi ratu ora mung ngratoni sedulur, ning ngratoni bangsa, ngratoni negara. Negara pundi, bangsa pundi? Inggih bangsa negari Ngastina ingkang sami ngayom wonten sahandap pepadanipun Yayi Prabu Duryudana. Menika pamanggih kula. Mila sepisan malih kula namung ngemutaken. Ampun ngantos trah, congkrah, dredah, munggahe panca bakah karo padha-padha sedulur mung perkara sepele. Mboten prayogi, Yai, mboten prayogi. Lagi cawawan sabda kang sumewa gegering pasewakan lagi cawawan pangandikan Nalendra Ngastina dalakeng Rageng Mandura Prabu Baladewa kedadak kasaru gegering jaba ana wujuding pendhita apaes raseksa ledang-ledang munggah ana singgil negara Ngastina gawe cingak kang sami mulat. Pandhita hakarya wangsit Indra kumbang ajab tawang susung angin ngendikane susung angin ngendikane miwang kali ingkang pung iku saknyatane gunjang seret linangun mung keremon naluri rinendo putri rindanggo derongan prerasa kami asih kapok tapi jalan suwe-suwe aku curana bante maka ganti romo sikra saya rado sumanding kali Amit amit pasang Kalimantabik pisowanan usina beto ing ilo duni dumawaing tawang tuwang waleh-waleh sinuwun Prabu Duryudana nderek tepang gladiwanuh kula menika begawan Gudha Mangkara wingking saking pertapan Guwa Mangkleng menapa leres punika negara Ngastina. Iya pancen bener sang Panembahan. Syukur bagi jumurung menawi paduka menika ingkang nyepeng
bawat pemerintahan negari Ngastina ingkang ajejuluk Prabu Duryudana. Pancen kapara nyata Prabu Duryudana ora ana liya kejaba mung panjenengan ingsun. Wah, lah kalah. Syukur saged kepanggih kalian ratu sing sugih bondo turta ya sugih bandu. Banjur tekamu mapan ana ing negara Ngastina duwe perlu apa Begawan Gudha Mangkara. Ngaten, sowan kula dhateng mriki niku namung badhe pamer. Apa kowe arep pamer bondo donya? Sanes. Anggen kula dhateng mriki namung badhe pamer babakan kasekten. Awit jagat menika sampun ngondangaken Begawan Gudha Mangkara menika pendhita ingkang sekti mandraguna bebasan tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil jundil. Kula menika pendhita ingkang kesdik ing reh paningal weruh sadurunge winarah. Apa pancen kena tak ugemi sing dadi tembungmu Begawan Gudha Mangkara? Pancen kapara nyata kula matur witing klapa saklugunipun. Banjur bagus yen pancen kaya mangkono kowe kandha kowe ngucap Begawan Gudha Mangkara kowe pendhita sing kesdik sing dadi paningalmu, pendhita sing wis ngerti sadurunge winarah. Lamun jeneng sira Panembahan kuwi pendhita kang wasis waskiteng ngesti, coba dina iki batangen Ratu Ngastina Prabu Duryudana lagi menggalih apa? Oh, saklebatan sampun ketinggal. Dinten menika paduka menggalih babakan para Pandhawa sing wani bendung Kali Serayu. Nganti negara Ngastina kene ora kumanan banyu. Leres napa boten? Edan-edanan. Adhita karya men sitindha kembang ajaping bawan susuh ngangin ngendi nggone leres napa boten? Babar pisan ora bleset. Leres dina sak mengko kogel rasaning atiku. Awit kamurkane para Pandhawa sing wani bendung Kali Serayu. Panembahan Begawan Gudha Mangkara malah babar pisani. Duryudana nyuwun senjata pitulungan. Kaya piye carane, kaya piye reka dayane supaya Kurawa, supaya panjenengan ingsun isa ngendhek niyate para Pandhawa anggone bendung wujude Bengawan Serayu. Punika gampang kok sinuwun. Kula gadah wadyabala sing bisa silem utawa ambyur wonten sak lebeting banyu. Bendungan sing digawe kalian para Pandhawa badhe kula jebol saking katebian. Kalian para wadyabala kula saking pertapan Guwa Mangleng sing bisa silem sajroning banyu. Saksampunipun bendungan sampun kula jebol, sisan damel ora susah dadak ngenteni perang Baratayuda. Pandhawa badhe kula pateni. Pandhawa sak kresnane badhe kula pateni. Awit Prabu Kresna menika pamonging para Pandhawa ingkang dados sumber kekuatanipun. Bagus, lamun Panembahan Begawan Gudha Mangkara sembodo jebol bendungan Serayu mateni para Pandhawa sak Prabu Kresnane. Panembahan Begawan Gudha Mangkara njaluk bebungah apa? Sanes wujudipun Raja Brana. Kula namung badhe nyuwun putri boyongan. Adine Ratu Dwarawati Prabu Kresna nuwun inggih pun Bratajaya sinuwun. Yang satelek suwe-suwe ra kuat kuruping ngono. Udah.
gaibun panesmaning jajelan sukertaning dawana. Setan membo menungso. Sapa iki? Lagi ketemu pisan wis bengok-bengok iki lho. Lek nomor 4 jaringan gobokmu. Ratu Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Kusuma wali kita Karsana ya masih Jaladara. Baladewa iki kowe pancen kapara nyata. Lah ki melagi pethu kok bengak-bengok karepmu apa Baladewa? Godha Mangkara. Ngastina wiwit mau kahanane ayem-ayem suasane tentrem ning bareng enek pendhita sing raine kaya barongan. Sumbar bakal jebol bendungan Serayu. Sumbar bakal mateni Pandhawa, Sumbar bakal mateni Ratu Dwarawati. Mara coba saiki pitakonku Wangsulana. Kowe kuwi jane pendhita apa jagal menungso? Bareng krungu Kresna arep tak pateni kok muring-muring. Kowe iki jane apane Kresna? Kowe iki pendhita ora tau nonton wayang kowe mesti. Pendhita ora tau nonton wayang apa piye? Baladewa kuwi sedulure tuwa Prabu Kresna Ratu ing negara Dwarawati. Kalebu si Bratajaya. Kuwi yo adikku wedok. Bratajaya Sembadra kuwi adikku wedok. Kowe arep njaluk putri boyongan pengen rabi karo adikku Bratajaya? Kowe pengen rabi karo adikku wedok? Timbang adikku wedok mbok rabi lu wong adikku wedok kuwi tak pakakne kirik, ngerti ora kowe? Ayo. Edan. Aji kirike cah timbang aku. Apa kowe ndak trima? Yo Baladewa ora narimake perkara iki. Arepmu saiki piye Baladewa? Sedulur kuwi tega, larane ora tega lawan matine. Lakon mateni Pandhawa, lakon mateni Ratu Dwarawati, langkono dhisik Ratu Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ora teges ngungalne dodo nanging patembayaning Begawan Godha Mangkara. Rawe-rawe bakal tak rantas malang-malang balak putung kakean cangkem dublak tungkak cangkemmu bong. Lole, lole. Tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miyang upama Dipate Kakang Durna kados pundi totoan apa piye kira-kira pendhita niki wau iso ngrampungi gawe napa mboten? Nek pengira kula kok saged. Nek kula mboten. Dasar kula niku ilmu titen wis bola-bali ngestina niku ketekan pendhita sing aneh-aneh. Ning ya nyatane tetep gagar wigar tanpa karya. Lakon Wahyu Katentreman nganti pirang-pirang jilid. Nyatane ya muspra ora temanja apa-apa. Oh ning nek pendhita niki anu kok. Beda dari yang lain. Pendhitane wau sore pun diruwatne ngoten lho. Niki mesti langkung ampuh timbang pendhita-pendhita sadurunge. Paman Sengguni kula wonten dawuh anak Anggir Duryudana. Yen mekaten perintahno sedaya para Kurawa supaya kinen ngawat-awati lakune Begawan Godha Mangkara. Aku banget nguwatirake tumrap kawilujengane Begawan Godha Mangkara inggih. Menika sampun dados kewajiban kula kok Anggir anak Prabu Duryudana sampun waskuwatos ing penggalih Karta Marema. Kula wonten dawuh njeng Koko Prabu Bubarno kang padha gantung siba panjenenganing sun arsa kundur hangraton muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih satemah bisa kasembadan sedyane Duryudana sak para Kurawa anggone bakal jebol bendungane para Pandhawa wujute kali Serayu ya Begawan Serayu. Trawaca dawuh pangandika Paduka
Kanjeng Koko Prabu keparing amet madhal pasilanduh Jeng Koko Prabu. Sagebyar katalika wau paripurna wasing pasiwakan ya Sang Buminata jengkar saking dampar kencana arsa kundur hangedhaton sipate Sang Nalendra lamun Cinandra kairang herang wimbuh Prabowo. yen olah rasa kudu sareko ampan-ampan prayoga amur wani pangrasaku kaerang-erang kuniku Kandas luwasak solae mendak goyo kalamun dewasa lelebane sanjak ordo ami mera sampure landeane datang urung sasane